didit. Tenan kok. Nyuwun karo Ibu Waranggana aku teko nembang. Sore-sore neng latar karo sindene Ibu Waranggana. Rame-rame tetembangan sakarepe. Sak teruse. Kanca ayo kanca. Iki sak teruse. Lah coba tak ngompakake Ibu Waranggana cacahe 7. Karo kanca Wiraswara lan Prajawa kabeh komplit awit saka kono tekan kono. Oke. Kabeh muni. Nek ora muni tak dawa. Cowok. Nah, Ning mongko wis ditakekke kabeh takon menehke. Ning nong. Nek aku ngajung munggah Piyayi Kakung, nek aku ngajung medhun Piyayi Putri. Jeling-eling ya. oke. Munggah Kakung nek medhun Putri. Waton ngajung kuwi Lanang. Iki lho. Ji, roh lu saka Tape Ketan. Ha iki ngompakake karo Prajangga karo Ibu Swarawati ya. Saka Tape Ketan, Tape Jali. Ji, roh lu ca. Yo. Tape ketan. Tape Jali. Tape ketan. Tape Jali. Yo. Oh yeah. Oh. Nyuwun sewu, Bu. Kula ngajung medhun kok membu. Mambu. Sing membu niku napane. Yo, aja lho. Ning nong ning nong nang nong aku meneh roji manem ciro manem ciro. Wah, kanca Prajangga karo Ibu Waranggana bareng. Coba. Ayo. Tak warai sik. Roji manem ciro manem ciro. Nah, monggo. Ciro lu. Roji manem ciro. Oh. Tak kleru. Tenan kok. Awong kowe iki Pedro iki gaweane kok. Ciro. Lah malah. Monggo dilanjut sing kepenak. Alon Mas Petro waton bisa kelakon. Monggo 1 di antara 7 kula ramestani. Kados. Asik. Oke. Alon Mas Petro waton Oh. Sangga kula tak kapas trek petek menal-menal. Petruk metu sedikit nembang diparingi. Ning nong ning nong dong ning nong rese resante la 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 la. Madu salele.